Blora Mustika Kota Adipura Sasana Jaya Kertabumi Lumintune Astawa mugi saged ambabar karibawa mugi pikantuk nugraning Gusti sageta kasajiwa lan kasalira amit amit pasang kalimat abid ilo tinebena ing sekala cinaketa ing tuang tulak sare atur pabagyo wilujeng nuwun para pamirsa kakung Sumawara Putri sugeng dalu sugeng kepanggihan kang warga ageng pitutur Jawi arupi sandi wara ketoprak Trimanggala budaya pidalem saking dusun Turirejo Kecamatan Jepun Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Raka Mas Anom Sukono Ciplis nuwun para pamirsa sampun panjenengan sami kasugata arupi tari gambyong ingkang dipun tindakaken para widodari saking kahyangan Trimanggala budaya lan sawi binarung mulih gamelan iki macan bulan pangling ing Suwarawati panjenenganipun Ibu Sumartin para pangrawit ingkangipun Golo mentah panjenenganipun Adimas Wandono
Nuwun para Sutresna. Ing dalu punika saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Ketoprak Trimanggala Buddha Sagotra sengadi badhe beber cariyos cunduk kalih pamundutanipun Bapak ingkang Amangkugati sengadi badhe mundhut lampan sejarah ing Kabupaten Tuban ingkang mawi irairan Raden Sahid Tundung Seri Perangan Brandalan Lokajaya. Sejarah ing Kabupaten Tuban ingkang mawi irairan Raden Sahid Tundung Seri Perangan Brandalan Lokajaya. Nuwun para badhe ngaturaken paraga paraga badhe angayahi jejiban ing dalu punika atekan ongkos mindah nggambaraken wonten ing Desa Brondong Nyai Demang Brondong badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Ramiatun Ronlah badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Ani Joko Panggung badhe katindakan panjenenganipun Adimas Atok Wijaya. Atekan candhaipun nggambaraken wonten ing Kabupaten Tuban. Bupati Tuban Welotekto badhe kaasta panjenenganipun pimpinan kita Raka Mas Anom Sukono Cipris Titesnowati badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Lindasari Patih Tambak Yudo badhe katindakan panjenenganipun Raka Mas Didik Raden Sahid minangka dados prana prananing cariyos ing dalu punika katindakan panjenenganipun Adimas Pujo Dewi Rasawulan badhe katindakan Niken Ayu Supriyati. Atekan selajengipun nggambaraken ing Alas Jati Peteng Loko badhe katindakan panjenenganipun Adimas Yanto Joyo badhe katindakan panjenenganipun Adimas Roni Wijaya. Atekan selajeng gambaraken Kasunanan Bonang Makdum Ibrahim badhe katindakan panjenenganipun Bapak Supardi Syekh Maulana Maghribi badhe katindakan panjenenganipun Bapak Lulu ngancik wonten ing tengah-tengahing cariyos sejarah ing Kabupaten Tuban ingkang mawi irairan Raden Sahid Tundung Seri Perangan Brandalan Lokajaya panjenengan sami badhe kalipur lawak kita saking keluarga ageng Ketoprak Trimanggala Budaya nona inggih panjenenganipun Cak Kemet Cak Diki badhe kerameaken ban kita pipit. Nuwun para sadèrèng para lenggah lan para pamirsa kakung sumawon putri. Dos pundi mangke babaring cariyos ing dalu punika mbok menawi wonten kleta-kletu tandang tanduk saha wicara kula minangka dados talang aturipun Ketoprak Trimanggala Budaya mbok menawi wonten lepek klenta-klentu kula kapan nyuwuraken agunging samudra pangangsami sekali mendika sekali jaya Trimanggala Budaya mugi tetep anjaya ing bawana nuwun kalawan nuwun
aku lipat. Lamun tok aku ora lipat kurang tanggung lipat aku nang prajurit aku. Bondo tugas kelakon. Mongko bondo dunya iki ora dudu kanggo aku lipat. Ning bakal dak paringake marang kaulaku sinandang cincran ana ing desa kae. Kenapa kowe iki karo aku wis ora cara lupa, wis ora jaluk dandane liyan nanging iki ana ing Tuban iki bondo ilang sing didakwa iki ora ana liya mung aku karo Jaya. Bener. Timbangane dasku ngelu mikir jamu dhisik. Tidak kocek ora sing penting kene jamu. Ngene. Piye, Kon bocah-bocah. Iki kandha. Kandha piye, Kang? Sing calon jupuk bondo donya ana ing Tuban iki ora ana liya mung anake Adipati Weletikta. Bener. Dijupuk diwene bocah sing ora duwe. Nanging sing tak gelani atiku sing kedakwa iki mung aku karo kowe. Banjur saiki karepe sampeyan bae, Kang. Yo, ana unen-unen nek wong nandur kae bakale muga. Ibarate cacinge dipidang molek apa meneh jenenge menungso. Kudu kowe karo aku bahas irah. Bener. Kira carane ora? Carane piye, Kang? Carane piye? Parah. Kok goblok dadi adikku pirang-pirang tahun kok. Kira tak kandhani. Ngombe sik. Iki nganggo sarana iki. Nanti sarana iki kene bakal balas pirang. Saiki entene apa sesuai. Kalau udah bisa.
Wes, bro. Aku.
tanggung jawab. Nek kowe iki wis weteng. Kandha. Natura ana ing Kabupaten Tuban. Kene guru aku. Aku Raden Sahid. Kabeh mau pokal bakar Raden Sahid putra Tuban. Paran dene kowe iki katresnan. Mongko kowe iki wis ora prawan meneh. Wis dicamah karo Raden Sahid putra Tuban. Aku ngerti. Raden Sahid putra Tuban iki tansah kinulan bondo lan donya. Mestine apa wae sing dadi panuwunan bakal disembadani. Beda nek karo Joko Panggung. Kowe ngerti dhewe. Joko Panggung iki wong melarat. Wong kere pajute mbah. Balik lungan paribasan. Aku ngerti. Tenane kowe ngepenginake pangkat derajat bondo donya sing akeh. Romlah. Yo. Alinde rupamu. Mengit-mengite gencomu. Iki nutup-nutupi tumindak lan pakatin sing jember. Mula kanthi kuwi lah. Rono bobokmu dereng mripatmu. Iki dina kowe jemberi ana ing desa Brondong bakal senteran. Lah kok mindakmu koyo ngene iki ana apa? Ana
ngenteni sedelok meneh dina sing becik bakal kok dadi kenganten. Nek kowe wis ngerti yen lemah iki pacanganmu ya bakal bojomu. Ya kowe kena ngopo kok nganti arep mbok pateni. Kabeh mau sing jalari ki Romlah. Mergo Romlah iku wong wedok sing lelemeran. Wong wedok sing gampang copot kembene. Prawan kae wis dirasakake karo Raden Sahid. Putra saka kabupaten. Yo. Lemah. Apa bener kowe wis dirasake iki Raden Sahid? Jengkatu ora kerja. Jengkatu aku dipaksa, Bu. Ini bae. Bo. Iki nek ra ulang-ulangan ora kelakon. Aku ora ngulang yo le, Jo. Ngene bae. Piye? Wong wedok mbok patenono tetep mati. Iki mergo sing njalari iki yo Raden Sahid. Ayo bebarengan njaluk pengadilan ana ing Tuban. Nek yo wis gunah. Munggah Kabupaten Tuban. Heeh. Jaluk pengadilan ana ing Kabupaten Tuban. Ayo. Kae bokongan enak. Ayo. suwaning kakang tambak. Iki leres. Kula saka kuwi seliramu. Ndak aturi lenggah kang satoto. Jeneng sira bakal murba marang kakang tambak. Ramane Wilotekto. Menawi sedaya sampun dados dawuh panjenengan, ingkang garwa namung nindakake menapa ingkang dados isopun panjenengan. Diko kakang tambak paring sabda pangandiku dalem kanthi dipaksa. kedya
kadya paranswani kahanan ana ing dalem Kadipaten Tuban. Bareng ngunjuk atur. Sautaming mangke wonten sumpang segen kula waktu. Agungi pangarsa kanggo Gedhe ing pangapura yen to pancing. Sliramu lagi wae tumindak kang luput. menani dateng ing kawiban dalem wonten ing Kadipaten Tuban saya malih aran-aran dateng kawula munggah nayakani rujuk sedaya kala wali sami manunggal nyawiji nyengkuyung dateng bot kaributan dalem saya-saya ing dikelenggan menika negari dateng ing Tuban tansah angraosaken marang kamardikaning raja sumrambahe tumrap kawula mugi anggenipun nyepeng panguwasa wonten ing Kadipaten Tuban menika ngangge adil lan kawicaksanan. Menapa sedaya pawadika panjenengan dalem saged kula gemien to pancen ana ing dalem Kadipaten Tuban ing ari palenggan iki ayem tentrem bagya mulya Kang. Panjenipun kapura rikaning dika paring dawuh kalih abdi pati tambah itu ngidri jagat ing kawiban Tuban iki pirsa sedaya para wangunan ugi munggahing sedaya para kawula iki sami cantut greget sami cantut taliwondo sedaya kala amargi ajeng dhateng panguwasa. Syukur bagya mbok menawi sedaya marang kawula ning Tuban tansah sengkut gemrugut hanyeng puyung lenggah kuwi nangka dadi adipati ana ing dalem Kadipaten Tuban. Panjenipun kapura Ya Ju, Inggih kula Kang. yen kaprungu sangka ature Kakang Tambak rumangsa bombong atiku jalaran Tuban sakwising aku kang lenggah minangka dadi pengayoman kadya ayem tentrem bagya mulya akeh para kawula kang ing kono mituhu apa sing dadi jauh Kamas Dipati Wilotekto Kang. Wonten ngemongake panjenengan ingkang rasane bagya mulya. Menawi to sedaya kala panjenengan wonten Kadipaten Tuban. Sedaya sami nyengkuyung. Bilipun panjenengan dalem menika menapa dados pengayoman wonten ing Kadipaten Tuban Kang Mas. syukur yen kaya ngono senajan kuwi atasing wong wadon tansah mikirake swasana ana ing dalem Kadipaten Tuban. Sedaya menika sampun dados tanggung jawab kula Kang Mas Watekto. Awit kula menika garwapun panjenengan dalem Kang Mas. Kakang Tambak Yudha lan durung rampung pun matur ana ing ngaresaku ana wahanan kang ora prayoga apa wis tepung sampean lembes pisah menika kula mangertosi dhateng ing kawontenanipun tiyang-tiyang sami siniwaka wonten ing jagtung lho kok wanti-wantine ana apa biasa Sepi Kang Mas. gini Kandos putih menawi kula menika. Tiap-tiap Kadipaten Tuban menika boten kandos padatan. Menawi to kula pirsani kata para wanita ingkang wonten ing Wah, ajane kono. Kang Mas. elek-elek pemandangan
mangsa yo wae. Makasih leres. Monggo dasapi ora nate kaya ngene. Iki. Ning kahanan iki kahanan darurat. Kok piye? Mripate bawul. Tuntun aku, tuntun. Tapi menika kula sakit pundi lho, Kang Mas Lekno Kang Mas. Ala menika tetep kangge naketaken sedaya para kawula panjenengan. Dados ing Kadipaten Tuban. Anek munggah piye? Ha kula merampal menika sami semua. Kendhoko iki. Heh. Sekarang iki. Ini Dok, enggak kene tak cemeti. Ya wong wadon kok ora sopan iki. Kesetrum sekoto kowe. Sik. Sopo kowe iki? Kula Joko Panggung. Ra izin to Kang Mas. Kowe kawula biyen kae to. Inggih kula panjenengan. Kowe kok kelingan terus. Nek kula niki kalih sinten kemawon kula panjenengan boten nate kakal lupen kok. Dik, nate aneh tapi nyata. Jamak dhuwur. Nek jebrojolan. Iki meteng sing paling tuwa ya iki. Heh. Joko Panggung. Nggih. Ya wong picak mripate kok iso. Lah nggih, munggah ing pendopo agung. Lungguhe. Ujute wadon ning ora sopan. Wih, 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 wih. Kok panjenengan kok wih gumun napa? Nganggo kaca terbelo. Panjenengan niku lho ngendikanipun kok aneh-aneh. Waduh, kudu mimpi. Kudu mimpi. Lungguh ta. Nek lungguh iki dirapetke. Alah yo. Lungguh ta. Kene dipetek gentak blodor. Wak. Itu iki rupane apik. Nggih. Ning kok mripate picak. Menungso nek kakean dosa iku yo ngene iki. Jenengan kok ngertos menawa. Ana suara katan baru mamba. Lho. Lha ana suara telepon. Ini mbok obok-obok. Ya ana rupane ana suara telepon rupa iki mbak setan kok. Matane lara. Lara gen. Ora getun aku. Niki dulure kula nek lara kula sing getun. Oh, Asbo kawan iki getun sekoyo. Osok gen osok. Mas.
Ndana kabeh lagi lali. Wakne pate. Ya iki gak lali. Sing sak mestine iki ana kahanan apa to? Mbok menawi kiwala saking pandulu kula menawi katonipun kok tiang-tiang rondo-rondo ingkang sami anu antri BLT. Rondo-rondo. Rondo antri BLT piye? Iki prawan diwarake BLT. Mbok menawi kula iku radi tumpang sanggenipun nyatet. Nggih. Kek coba gone lenggah iki ditonton sing genah kaya ngono iki ya ora prayoga nek pendopo aku. Iki gawe basa ngene iki sing mbok karepno. Aku ngrasake Kok iki delokane sing kepenak ra kaya ngono. Aku duwe dulur kabeh. Wis temek-temek kene ae, meneng ae wong mripate bulat. wih. Dalem nggih. Susune kuwedi. Oh nggih. Susune pundi sing gedhe? Lah kuwi susune mok sitok kuwedi. Niki mboten susu. Mboten susu. Lah opo? Niki weteng-meteng. Oh, bupatine pe. Lah, kaya masyaallah. Meteng. Nggih. Anggung. Dalem. Kok meteng iki? Kok suwanting pendopo aku. Sing sak mestine kepiye, Pak? Ngaten nggih Kanjenge. Prawan-prawan saking desa Blondo. Niki rak sami do meteng. Sasampunipun do meteng, kula ajak munggah wonten ing pendapi. Lah niki King pendopo aku. nggih. Sausing kowe cedhak. Ana jroning pendopo aku karepmu apa? Prawan-prawan sing padha meteng badhe nyuwun tanggung jawab jenengan. Aku kudu tanggung jawab. Nggih. Lho, Panggung. paring dawuh Gusti Doyan Ayu. sepisan nonen. Munggah muni pendopo ageng Tuban. Apa wigatimu? Wigatine prawan iki sami padha meteng. Padha meteng Nggih. terus. Ajeng nyuwun tanggung jawab jeng Dipati Yo Tuban. tanggung jawab marang garwa aku Kang Mas Suleteto. Nggih. Ngaten ta winjingan Kang Mas Suleteto. Kene Piye to dia? Kang Mas Dipati Suleteto. Layak to layak Kang Mas. Saben-saben panjenengan menika ninggalake wonten Kadipaten Tuban pamit kalian kula. Bila panjenengan menika badhe bedah pikat. Layak panjenengan kondur wonten Tuban boten pikantuk kewan. Sebule kok dadak sampe niki tresno kare bocah wadon-wadon saking desa. Panjenengan nika Bupati Tuban lho Kang Mas Suleteto. Napa tasih kurang kula niki kladeni kalih panjenengan ngantos panjenengan tega kalian kula bandengke rasa nandengke rupa Kang. Genti genten. Aku iku ora nate tumindak diajeng. Nuwun sewu Kang Mas Suleteto. Panjenengan menika matur kalian kula. Ya. Menawi to panjenengan menika mboten nate tumindak karo asmara dhumateng wanita-wanita saking desa. Ya. Kang Mas, menawi pendhapi ageng Tuban boten wonten buktinipun bocah wadon-wadon, kula kinten kula badhe percaya kalih sampean. Lha wong kasunyatanipun bocah wadon menika minggah wonten pendhapi ageng yen tanggul jam kalih panjenengan. Lho, lah kok panjenengan tasih selak boten tumindak panjenengan. Napa boten enten diajeng-diajengan iki? Apa aku tegel mentolo? Aku tumindak Jenengan aku iki ora geragas diajeng. nanging kasunyatanipun wanita menika nyo tanggung jawab. Aku iki ora tumindak. Ini dalam pengajian. Malah sing sinu. aja kok beki iku Kanjeng Adipati. Musane musuh wong pindah iki ngene. Sampun panjenengan Ora mendel diajeng. kemawon. Ora diajeng. Aku ora tenan. Boten mriko boten mriki niki wong lanang niki padha wae. Nek tumindak sampun konangan boten purun ngaku kaluputane. Tuladhane nggih kados sampeyan. Sampeyan niki duwe kagungan pangkat derajat gampang nandhengke rasa, nandhengke rupa kalih bocah
Ajeng. Iki boten enten percaya-percayanan. Kula sujono kalih panjenengan. Aku ratu mindak Ki Boten Ajeng. tumindak buktinipun sampun cetha. Kere ini kok apa aku tegel. Lah kere-kere kok sampean iki purun gagahi bocah wedok-wedok saking desa, bocah wedok-wedok sing kere. Lah kok boten kalih kula kemawon, Kamas. Kamas lho. Malah nek kalih niki tiyang picak niki malah nanging gak bisa piye-piye tumindak piye. Ayo, Kowe yo kula gawe karo kampung bojoku. labing kowe gawe-gawe. Ayo kula gawe karo bojoku yo. Nek pira kula kandhani karo bojoku wis bloko ora sanggupi karo aku ya, Nduk. Nek pira? Nek pira kandhani? Piye? Ping pira bloko ping Bloko. Aduh, Mak. Iki lho matamu iki aku ning ngarepku. Darayu, kula ping 3, sing setunggal kula sakit. Loh. Ya Allah. Wis aja percaya Ki Ajeng. Wis to Ki Ajeng. Lakoni mindak ora lakoni ning ora lakoni. Ubah-ubah. Mulai piye mulai? Kowe aja gawe-gawe tutuk iki kuwi malah ora Ki Ajeng. Yakin gelem sambrem bledek sampean. Darayu, kula becelak, kula boten lali kalih ambune. Ora lali karo gandane. Gandane yo ngene iki, coba digondrong. Hei. Apa gak isih Ki Ajeng? Boten iki. Lah kuwi mangsamu kuwi. Ora iki, Nduk. Lah gondonen kabeh. Aku wong iki aku dulur Ora. dhewe kok. Yen ora ana lungguh. Jenengku sapa? Kian anggur ditutul gelem ki ya. Ya wis meneng bae. Kene. Yo, Kene. Siji. Kene blok kok nek ditakoki yo. Kowe iki ya mesen dong. Ya kowe tanggung jawab. Jenengku sapa? Lah kok iso kewer iki? Saya. Ya wis ngono lungguh. Kowe. Sayem iki tangganem iki. Yo tanggaku. Kowe yo metu iki wetemu sak meneh gedene. Mati aku. Mati aku. Ayo bawa. Baduh. Piye Ki Ajeng? Kamas kok kebangetan penjringan kalian bocah cilik kaya purun lek Kamas. Terusno. Iki bos hormat Ki Ajeng. Ya wis. Nek ngono rasa klaten aku sing yo tanggung jawab ana lungguh. Iki Kene Nduk kowe gedhe dhewe iki. Samene gedhe ne. Kene iki. Iki gembruk. Aduh. jenengmu sapa, Dok? Tarina anggere ditari mesti genah ya kowe. Kowe iki ya bobot. Kowe ya yo tanggung jawab. Ya wis kono ndak lungguh. Niki cilik di bawah umur. Niki. Di bawah umur. Nduk kene Nduk. Kene, Dok. Ayo di bawah umur ya melok rene. Alah iki jam umur piro kok wis meteng. Ditakoki ya. Kowe iki ya meteng, Dok. Ilate cekak iki. Apa ya wis kena digarap kowe iki? Ki Ajeng. Nek ngomong iki sing genah to Ki Ajeng. Durung rampung. Iki tenan ke bobot saka tumindake karo aku. Lah kok kowe ya gelem to, Nduk? Bocah cilik. Lah wong kowe iki lho. Maksud taksir kurangan. Waduh, Kowe iki disenengi karo wong tuwekan arep
aku kudu piye Diaju? Panjenengan kedah dodot tumindak panjenengan kedah kurang tanggul sampun dinten sak menika kuwi kula sampun boten purun dadi bojone Ojo kaya sampeyan. ngono, Diaju. Kula nyuwun pegat Kang Mas. Ora tumindak tenan Diaju. Nggih nyuwun pegat mawon. Kurang ajar meteng kabeh tak cilik-cilik. Sampean percaya mbek aku ora? Kula boten badhe percaya kalih sampeyan ngantos dina kiamat paribasan kula boten percaya kalih Aku ora sampeyan. tumindak Diaju. Bola-bali panjenengan boten tumindak bola-bali boten tumindak sedaya sampun wonten buktinipun Kang Mas. Aku ora nglakoni njur aku kudu piye Diaju? Lah wong nglakoni luput ora rumangsani lupute sampai dadi kiai Jaga panggung nek mati sing Ha wis cetha Kok yo kowe percaya marang aku? Nggih. Nek pancen bener aku ora nglakoni. Pirang opo sing tak lakoni aku jer duweni panguwasa ning Tuban Diaju. menawi panjenengan menika boten ingkang tumindak boten ingkang nglampahi tartamtu bocah saking desa-desa boten badhe minggah wonten pendapi agung Tuban tanggung jawab panjenengan Kang Mas Wilosono. Ojo waton sing ngucap-ngucap kang kula. Nggih. Munggah kowe ing pendopo agung. Ojo gawe kisuring Kabupaten Tuban. Mongko aku ora tumindak kowe ndumuk marang jeneng sira. Yen sira tumindak kang ora becik, saya aku tumindak jino marang bocah wadon. Nuwun sewu kula tak radi maju. Tak matur sing cetha. Niki munggah ajeng nyuwun tanggung jawab jenengan iki kok. Sing jenengan tumindak niki mboten. Jenengan rak kuasa tunggal ten Tuban. Tegese Lah kula niki nek mboten nyuwun tanggung jawab jenengan, njur nyuwun tanggung jawab sinten? sing tumindak njur sapa? Sing tumindak niki Raden Sahid. Sapa kang tumindak kanggo Raden Sahid Gusti Ayu. putra Raden Sahid Nggih, kang tumindak sina marang wanita-wanita saka desa. leres ngantos darbin. Yen kaya ngono dudu garwaku ora tekno kang tumindak sina. Mboten Kabungu. Kabungu kowe. Yo kaya ngene iki. Saka panggala wentahmu, anakmu Sahid tumindak kang ora becik. Mangkane nek kuwi nggala wentah putra kang becik, aja kok nggala wentah kang ora prayoga Diaju. Kaya ngene iki gak bakal mirang-mirangke marang panjenengane Kajeng. Kang Mas Loteko. Ya, Kula tampi bilih panjenengan menika nglepatake dumateng kula awet ingkang tumindak menika boten panjenengan. ya. Tosa wangsulipun ingkang tumindak boten sanes putra panjenengan dalem Raden Sahid Kang Mas. Kangge mbuktekake leres lan botenipun perkawis menika. Kedahipun ingkang putra kedah dipun timbali saking pendapi agung Tuban Kang Mas. Ilmu kaya ngono. Menika saking Sansaya prayoga. Iku Kakang Pati, Lan iki timbalan saiki. Ambek naik Kang Soan. Sahid, Paring dawuh tinimbalan kula. kaget. Sira timbali munggah pendopo. Kejuk ing manah ing sekawit. Boten kados nubyanipun Kanjeng Rama nimbalipun. Ya, Estunipun wonten menapa? mentas saka ngendi tole bocah bagus? Katemben mapan wonten ing Taman Kasatriyan. Mapan ana ing Taman Kasatriyan? Apa katemben lelegan? Mapan wonten ing Taman Kasatriyan. Bagus. Sahid, Paring
pun Romo bakal ndut katerangan kelawan jeneng sira. Perkawis Ning Wangsulana kang cetha lan lapraning bocah-bocah patut kang katemben munggah ing pendopo mongko sangka pengakuning bocah wadon-wadon sing ing kono nganti anggar beni sing tumindak tole jeneng sira bocah bagus sahid iya apa ora pangapunten Kanjeng. Menawi tok wonten sadénging pawongan baku menawi tok pun saged tumindak kandhalo aji jamak. Mongko pun putra mboten tumindak. sahid Paring ojo gawe lengseming pun Rama ojo ngising-ngising wong Tuhan nek pancen kowe tumindak dodon kanthi watak ing satriya aku lega lan lilo nek kowe tumindak luput durka dodo kaluputanmu mangkirin Kanjeng. Menawi tok Kanjeng Rama gak padha pun putra tumindak aji jamak. Mongko yang ndak menika kedah kinanti marang bukti. Lajeng buktinipun menapa? buktining bocah-bocah kang munggah ing pendopo agung jroning palaku yen tumindak sing tumindak iki sliramu noleo wes dulu syahid ngono Jote sopo wes Meneng oh. Weh diadili. Kowe iki nek wong lanang ganteng kok. syahid Paring katoning rupamu bagus ning padrapmu kaya wedhus kowe rakus Kanjeng Rama punten. Sakyatipun putra mboten tumindak. Ewo dening sedaya kula naik kemawon kepen sanget kempel kamungkan wong Tuhan. kabeh mau dedek ing pangreka kabeh kasunyatan dhewene wani munggah ing pendopo agung tanpa tinimbalan jeneng sira nek pancen bener-bener kowe ora tumindak sengoro bakal lakon dheweke wani ngadep marang jeneng sira Kanjeng. Kula kedah matur kados pundi menawi tok Kanjeng Rama saged dados atur. Saestu Rama saklubuting kolang kaleng pinara sira paripurna. Pun putra boten nate ajejamah kalih wanita-wanita menika Rama. syahid pun Rama mung butuh siji kowe gelem ngaku syahid Putra pun putra boten tumindak. Saestu pun putra boten siji. Kula boten saged dakwah kula boten. kowe ora gelem ngrumangsani yen tumindak salah syahid yo bagus syahid nek koyo ngono kowe bakal gawe lingsming wong nek pancen kowe ora gelem ngaku kabeh tumindakmu ora ono bisa cengkang kowe tupan minggat Waduh Rama. Kanjeng Rama punten.
Kanjeng Rama nyalakan. Monggo panjenengan jabel pangandikan panjenengan Rama. Ojaping wiyos pangandikan. Ning kowe kudu ndodho tumindak. Katen sakit. Yen to siramu ra kepengenake katundhuk saka Kabupaten Subang. Lan isih ngersake urip bebarengan Bagyo Mulya marang Ibu lan Rama. Mari kudune siramu ndodho kabeh tumindak sing luput. Lan sanggo tanggung jawab saka tumindakmu sing careng asmara kabeh wanita saka desa. Sakit. Senajan to wanita kebocah saka desa sakit. Wonten sahid gelem tanggung jawab. Ibu lan Rama bakal nampa apa anane marang garwa karawis. Kowe putra ibu, ki putra Rama sakit. Iki kene Raden sakit. Yukine Raden sakit kalek semeng ibu lan Rama menikah di pasti tumpah. Apa kaya ngene iki mangkul untai ibu marang siramu sakit. Apa kaya ngene iki piwalasmu putra marang ibu lan Rama Raden sakit. Ibu kuciwa marang kabeh tumindakmu Raden sakit. Raden sakit. Watak-watakipun sakit awit panjenengan Kurawa. Tinggal kehidupan. Kurangan pekan kawit panjenengan boten sakit dados dateng sakit badhe ninggalake pun sakit badhe lukas dateng pun pintu sakit boten badhe tumuli wangsul wonten ing bumi tuban. Lamun toh direk sakit getrake kados Monggo Kyai. ora sah punden. Kang Basilo tekto Mas. Kula ngertos menawi putra kula menika sampun tumindak lemah Kang Mas. Sampun damel sem asma pencian wonten Kadipaten Tuban. Ngerti kowe? Sinasa luput kantos Muntiola kantos Budi Sahid putra lan putra panjenengan. Nanging panjenengan sampun tegelan nultala nundung dhumateng Raden Sahid. Kula kuciwa kala tumindak panjenengan. Dia sip. Pripun iki pripun? Pripun, Kula tulis sarek. Raden Sabit pun ninggalake Tuban. Nah, jatuh telapan tuh marang kucing. Perkara kuwi ora usah kuwatir. Yen mengkono lari siputan Jabang Bayi. Perkara uberampen sak cukupe swaning Tuban bakal dak cukupi. Ngoten, jak baline Niki kula balike Dodo. Bu, iki yo cara-cara do bali sing ning Tuban. Nek do babarno, tak jaluke ora. Ayo, Bu. Kok pamit nggih Kanjeng. Wah, nepati Kanjeng Dipak. tungkaken sakti. Jangan bali ing Tuban. Ora gelem bali untuk bali penso. Kanthi stan badan swan Tuban. Paring utama pangestu.